malih ngrombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurca reng giri-giri malah ya jagat pakai suara upana jagat yayi nun sewu Koko Prabu kados pundi ing sekawit kula mathuk sartanipun kula sarujuk nggenipun penemban Dewa Buddha badhe mejangaken ilmu kasampurnan dhateng pun para Pandhawa awit menika badhe amimbuhi dhateng kasektenipun para Pandhawa miwah para Sata Kurawa mboten namung baca Namastu Purnama Sita
Ilahe awigna masti promosidhem awigna masti promosidhem silat mriwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sena sinambung nang ning lebes tumaksa stantun lambang Buddha sinandur tutur katula-tutula tolat mrih abdeng marabdya wini sidang upama maraming niskara kananda dudu wiying jaman purwa yang kudu kabusananing gobita tangrungging melambang matumba-tumba karma panggung sang Werwengkata segebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha laring runting basa dening nang musuh rasa yen naras saya karaos mulacare angrasa wani uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadhejan ingkang lokaca jarwe wis aku jang carita lebet wis kagelar jero pangliran yeku jatra mirsani panggelaran inggih purwa Surya Candra Tarum yang kartika wis kinurba utrateng kawasa sahari aratri angit sri pawana pura tepindung sinedlir kewanti temadati wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetulan tangkar tumangkartu sinambuntu japating kerja dadi padang kutu-kutu langatungga brono yang bruntu dadi beranaan tanpa wicalan padang trawangan sinar sandang renah ingkang sumber bawani jagat nunggung jagat wetan mungup-mungup munggo ngalenganmu kerabang mernganga lamun kaek saya endilat-endilato bumi saya tangguh semurup sanggang arep kates sebelah kanan kiri ning abang sepujenar kapur bawan sinari sang Hyang Basanta danem lukaton ijo royo-royo manggu gunung kang biumaya-maya bojong gunung lan kedalu kasih ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu selain kawula dase dina warsa ngoyo buka karep Tegal Sawahe kang lur sulur tatanana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samarwangi sanggang arkasa dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing papan rogi dewetan kulon sinaring jagat kang sandara Banyuda Arbateja Arbateja parandir tatan wonten ing kamadaning kegunging raja negari ing Astinapura ya negari Ngastina ya negari Liman Benawi ya negari Gajahhoya ya sinebat negara Guru Janggala apan jare kaya pambanganing kono sangaraturing mangke krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo Banjaran sinasapan toya Benawi tinampi ombeng samudra binang langit kang tanpa pagut pegating manunggal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik sawane kineping jurang cara kinepung gosirung binar sesuing peksilawet yang sarang gunung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebangane pasing gelari garis pinggir tanem doang rembuyung royo-royo karang gidri royo-royo ron klopo bumi subur pasetan mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawriyan dadi burung-burung bebanjengan hangrang sang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang awening dertane iline kang pinara-para plaine kang tinampi waduk dinendung-bendung kirana hangilani sawah yang pategalaning lara kesma mokal pangling tetani bebasan batanana bumi sak cengkanging selo satu tinandura kang prakabi bandu badari sanggar pasabinan yajaruk misar kang pinanggo pratiwi pategalaning kumpul jeneng ngrubuhi godhongane ambe kowe nganti kaya manglung witane polo kependho polo kesimar polo gumandung sadotan kuciwa cinawi pukulan kang mawi kesarasaning diri ingon raja kaya dengan sansayang rembug lamun siang aglaring mangunan lamun wanci surup-surup samya bali mring kandhange sowang-sowang tatara carane kandhang anggunan jek malang labet tebih saking tindak Durjana Sedi sangya sayuk seka kanthi aku urip nusa bangsa dewi negari ing Astina kono gumbangi gunung ambung ruksana lestari rentumurun trah tumrap sate tadi huruk-huruk aning lingkungan langkung-langkung lamun dadi naliti sampun sami samet ing sesanggeman sepentet bisa tindak sansaya sinan saya dewi danane mumat sinamatan daya dinayan sawiji papan jating jejiban kang miju temama wujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya kowe ngrasake negari Ngastina nalika semula kiyo mancik mring jaman kencana
panjang punjeng pasir pawukura jinawi Gemah Aripa Kartotata Tora Harja dasarnya negara kang gedhe bore padang jagate dhuwur kuku setor kado kuncarane turta kasisireng Pancapraja lah sinenda wau ingkang astuku sareng adil bangsa negari ing Astina menanging den ucapna dasa namane Sang Nata Dasa arane 10 nama wis mestani ana jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jaka Pitana ya Prabu Jaya Pitana ya Sang Kurawendra ya Sang Gendari Suta ya Dastarastratmaja ya Sang Tri Pamangsa ya menang jejuluk Sang Prabu Gandharya Nalendra Gagah Piteksa turta kasinungan kasekten niruwi pepasan pinata mendak jina mentar trimbak benggung sinuda putung uga pinter mengolah onclang godo oleh pabaratan Sang Nata pindhane kadya Sang Senopati Sang Nata Arsa gandeng madaring Damparsana siniwaka sanjaya para kawula tasih nayaka yang nggawa banyak dalang arta walika sawung galing Mas Kaju kang sarwaratna datan mantra-mantra Sang Nata Prabu Duryudana gawe madaring Damparsana sipating para yayah Sang Hyang Bathara Kuwira dewaning kasugihan ing Jawanta binayang bayang sangjaring para Hapsara Hapsari kang wis tinggal pepandir sagung kang samya semewa pindhane samudra pindhet daratan watatan kantun wiswanipun Sang Hyang Warung Tutungguling Praja Negari ing Astina lasina ing kemareng caket dening mangarsa muhung Rangkanata dalem negari Astina nenggih Sang Nindya mantri pangrasa muka pidalem ing plasa jenar nenggih Sang Rekanapati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Dirgantalpati Pranggene Sang Prabu Duryudana mangke animbalan dhateng Wiswanira kadang Pandhawa nenggih satreng jadi pati panenggahe Pandhawa ya satreng pinggul pawenang kasih Sang Raden Ayu Werkudara ya Raden Bimasena ya Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaka ya Sang Wayunindya ya Sang Gandawastratmaja datan kantun ugi katon wiswanipun panengah Pandhu satreng Madukara Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka Pranggene mangkarsa ngrawakaken dhateng pratanira nujung negari Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna Pranggene mangke Sang Prabu Baladewa Nalendra ing Mandura kanthi timbalan Wiswanira ndadosaken kagarsaning penggalih mulat sanjaring para kawula ing samya ngangsek Wiswanira para pepepet pipet para sasat atau pardenggul tatan pasula lan bersikat ing para sebang jaya mitek gendera rontek umbul-umbul begitu ngendani kae munding mangsa labuh payung mekar mendi jamur barat ing mangsa rendeng tumbareng ngrangap ing satengahe mangsa katiga Pranggaya tunggal pidhong sintem materi pasewakan negari Astina nadan guntal lan wiwit pasawi tatel pampah dadosaken kumang luwih jering mantuku Sang Prabu Duryudana gedhe kababaring lisan
Adi Sutomo Gusti Sasongkata Songan Surya Abaya Sumangsa Esa Surtinan neng pasewakan busana maneka warna Puspitenggo dono yang manca sarwarokma ranggeng manuk nara Narawata Obro prabanyo kang Pirat penyaring deca leliwaran ler kilat sisiring tadet sisiring adet Bimbo kekondo mrek Tupeng ma
saparan mangambar kungas lebeke jero pasewakan mangya darajating praja kawuryan kusanyaruri ora pangrehing ukara karana tan kopalupe hati lara silastuti sucana sarajana kelu kalun kala tito tidom tandaning tu mati ngarat di ning karoban robekto iwang sukmono mangadiri ruwi ono sasmintaning sejagare pasane kubono ulangge paman Pate Arya Sengguni paman Pating Kloso Jenar ayo dadi kaget pekenira si paman Pate Arya Sengguni wontene wakenira isen biji wonten kajengan manira paman Pate Arya Sengguni paman Pate Arya Suman kawula ana ninggih kiri diwaji sesemban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan Gusti kula anak Prabu Jaka Pitana ya anak Prabu Duryudana sekawit padukami dhateng wiswanipun ingkang paman ing kepatihan nggih ing jawi sanget damel kwatosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun gumitir acara paras nanging sareng wonten ngarsa paduka manah kula tebih saking raos kemarasan nggih diwaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan anak Prabu Jaka Pitana kawula ana non paman Pate Arya Sengguni iki kati paran kewisen biji mongko dadi batal wagiling sun pranata tata rakiting kaparajan ora diagi aturna marang panjenengan ingsun samendang aja nganti kekarempin paman Pate Arya Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe swala menawi padukan dangu dhateng tata rakiting kaparajan negari Ngastina nggih tartentu sedaya badhe anguciwani awit saking para kawula samya sayek seka kapti akarya luring nusa bangsa tuwi negari ing Gajah Uya mandhapipun dumateng pradik-prajuritan Sangya Parasata Kurawa ingkang boten kendhat nyaya tansah gegladhen olah kridaning kaprang sawanci-wanci praja paduka katempuh marang muka tartentu boten badhe anggep kunca paduka anak Prabu ingkang pamaning kepatihan remuk kasawarna putung sumangga kabandhem nggih kawula ana ninggih
Paman Hari Sengkuni nggih. Tunggu damel bumbung sartane damel marmanahipun ingkang putra Ngastina. Awit jangkep kang dadi aturira Paman. Kula liwat bakaran ingkang utama tindakno selawase urip Paman Pati Hari Sengkuni. Menapa ingkang sampun paduka dawuh badhe suwala. Namung kula ngaturaken sembah sungkem. Pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka anak Prabu Jaka Pitana. Anak Prabu Duryudana. Paman Hari iki kula tampi kendelo sami-sami mboten langkung kaprayoga lenggah singantika Paman Harya. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken lenggah kula kados dene kirang sampun boten kirang sekeca nggih anak Prabu kawula ana niki. Durwangi pupuh depan. Pupuh remban Dewa Buddha. Nggih sampun sekeca lenggah wonten datulur praja negari Ngastina kula aturi langkung marayogaken pilenggahipun pupuh remban Dewa Buddha. Pupuh remban ngawu langit. Niwang agung muga ngayomi marang paraja negara Ngastina sak isine ya nggih. Anak Prabu Jaka Pitana iya. Anak Prabu Duryudana. Ora lewat nggonmu merayogake kelawan sowan sartane lenggahipun bapa ing awu-awu langit. Ya pun bapa Dewa Buddha. Ora lewat mus prayoga banget anarimaku nggih. Ora lewat aku ngaturke salam taklima katur. Bapa depan iki samangke damel bumbung sartanipun damel marem dasing ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Bapa nemban iya marata diake satatakna sangganing para wadyabala sartane para kawuling kang padha gantung seba pun bapa mung kari nderek nggih anak Prabu Jaka Pitana. Nur mangke bapa nemban Durna. Bapa nemban Sokalima. Bapa nemban Kumbayana. Akhiripun paduka kula biji rawuh lenggah wonten ing datulur praja negari Ngastina. Ingkang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagyan mugi kunjuk wonten karsa paduka bapa nemban Kumbayana. Bapa nemban Sokalima. Lale kentas waru gembal manyar-manyar. Do neng dungkul wana alas dadi wana. Oh latalah. Iki ger anak Prabu Duryudana kasinggihan. Samangke amiji dhateng wiswanipun ingkang bapa ing Sokalima. Ingkang bapa pun Kumbayana sowan kula nampi pambagya raja saking paduka anak Prabu Duryudana. Sowan kula tebih saking rubeda caket marang kawidadan lan sowan kula Rahayu Widada nering sambikala nggih anak Prabu. Mboten langkung keparengga kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang bapa mugya kunjuk wonten karsa paduka anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana. Bapa nemban Kumbayana iki sampun kula tampi damel bumbung dasingsun mboten langkung prayoga anggen jengantika paduka bapa remban Durna lenggah. Iki kados sampun mboten kirang prayoga pisanipun ingkang bapa ing Sokalima nggih kula nak. Apa dene Dimas Werkudara kandhangipun Kakang sawise sawetara wektu sumandha sangga ing praja negara Ngastina Werkudara prayogakna lungguhmu Bratasena kandhangipun Kakang. Duryudana kakangku iya nggonmu mbageke sartane prayogake kelawan lungguhe Werkudara sowanku kaya dene wis ora kurang prayoga nggonku ngadhem ngursani Duryudana kakangku Werkudara iya ya mbok sadurunge aku katurke basaku katura Werkudara ya siap diatur bukti kersanipun kakang ora pangestripun kakang Tampanana kagegem dadiake jimat ndayani marang uripe Werkudara. Apa dene Dimas Arjuna padha kanthi prayogane lungguh siadi nggon wis mesanggra ning praja negara Ngastina. Arjuna wonten maring dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana amiji dhateng wiswanipun ingkang rayipun Arjuna. Lenggah kula sampun boten kirang prayogi Koko Prabu. Murwangge Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Mandura samangke kula miji dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa
kini sampun rawuh wonten datulih praja negari Ngastina ingkang rayipun Joko Pitana ngaturaken kasugengan Dewa Pambagirarja sartanipun aseng pasekan monokrami mugi kunjuk wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu para wayahu Bathara jagat Patih Indra Jala Dewaku. Yayi Prabu Kasigihan Yayi. Prabu ingkang sampun paduka dawaken pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana sampun tinampi dhateng ingkang Raka ing Pandura. Estu damel bumbung tasing manahipun ingkang Raka ing Pandura wonten sak mangke sowan kula kapiji kanthi prayoga sarta kanthi kawontenan ingkang nengsemaken saha bungahaken manah. Boten langkung aseng pasegan monokrami sampun kula tampi. Ingkang Raka kendela sami-sami kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Joko Pitana Koko Prabu iki sampun kula tampi akarya bumbung jas manahipun ingkang rayi Duryudana boten langkung kaprayogan lenggah padukan Koko Prabu Baladewa Yayi Prabu sampun kados boten kirang prayogi bisanipun ingkang Raka ing Mandura Yayi Prabu Joko Pitana. Oh, nuwun sewu anak Prabu. Anak Prabu Baladewa. Yenipun rawuh wonten Praja Negari Ngastina ingkang Paman Sukalima ngaturaken kasugengan. Babadra pamujinipun iki. Antuk pamujing pamanku mbaya ning Sukalima saha pangestu ning dewa. Sowan kula tebih saking rubeda caket mring karahayon. Bapak kula ngaturaken puja pangastawa. Inggih. Kendel sami-sami nggih pun prayogaken lenggahipun. Sampun boten kirang prayogi pisan kula Bapak. Baladewa kakangku boleh kakangku Werkudara katurake basaku katura kadangipun kakang Dimas Werkudara ya siadi atur bekti kelanipun kakang ana ngersanipun kakang ora pengestripun kakang wae Tampanono Werkudara yo tak gegem dadake jimat ora liwat payogan maupun mulunggu Werkudara kuwi wis ora kurang kepenak Dimas Koko Prabu ngaturaken kasugengan sakrawipun Arjuna ya prayoga sawanipun kakang Raharja sawanku kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa ana pangestuipun kakang ing Mandura wae Tampanono sampun sanget anggen kawula pundi Werkudara Baladewa kakangku apa ora mengko dhisik wektu sakmengko iki ya wektu iki pun kakang nampa timbalan nampa nawala saka ngersani Yayi Prabu Joko Pitana surasane nawala pun kakang kinen sowan ngersaning para sata Kurawa ya kinen sowan ana ing Datulaya Praja Negara Ngastina sakmengko ingkang nedheng anake Pasewakan Agung yo gawe kaget setanipun kakang ing antarane Siadi kuwi pirangane Pandhawa Siadi Panenggak sartane Siadi Panengal lakot komapan unik Praja Negara Ngastina Werkudara wah yo Baladewa kakangku pangertiya anane Werkudara sartane Arjuna sowan ana ngersaning Duryudana kakangku mergo aku uga nampa ya kuwi nawala ingkang surasane padha kaya ingkang wis mbok ngendikake babagan wigatine apa aku ora bisa matur ngersaning Baladewa kakangku ceritane kudu duwenange Werkudara ning kene jejere mung daya kamu ingkang dadi nalindur ning Praja Negara Ngastina ya mung Joko Pitana kakangku wah mula babagan wigatine apa tak jaluk tanjena ana kersaning Duryudana kakangku Baladewa ya ngono Werkudara ya wis menengaken Yayi nuwun sewu lepat aturipun ingkang Raka ing Pandura kula diagung wangaksami kagiat setane manahipun ingkang Raka ing Pandura teka kula nampi timbalan Paduka Yayi Prabu Joko Pitana tumili sakmangke gandeng sampun satata sartanipun sampun prayogi sowan kula wonten ngersanipun Yayi Prabu Duryudana keparenga sakmangke kula nyuwun dawuh timbalan Paduka Yayi Prabu Duryudana menggah punapa ingkang dados wigatosipun menggah punapa ingkang dados daruranipun ingkang Raka katimbalan sawan wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Joko Pitana Durwangi Koko Prabu sewu kalpatan kula diagung mangaksami Yayi Prabu Kasigihan sewu lepat kula nyuwun lumebring sesamudra mangaksami wonten sakmangke kula wantun ngrawuhaken saha ngaturi rawuh padukan Koko Prabu Baladewa sayekti anggen kula ngawontenaken pasewakan
saha kula nimbali dhateng wiswanipun kadang kula panenggah sarta kadang kula panenggah menika mung dipun sababaken awit negari Ngastina sapangke wonten pandhita enggal katon inggih pandhita ingkang sampun lenggah saha sanggra wonten sak pangeranipun ingkang rayi pun Duryudana menika inggih menika bapa penemban Dewa Buddha pandhita ing awu-awu langit pramila sapangke Koko Prabu sewu lepat diagung mangaksami gandeng ingkang rayi menika cubluk ing nalar sing ngrangking samu barang kula kita sik meguru saha kula necep ilmunipun Koko Prabu Baladewa pramila sapangke kula suwun kanthi saged paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa paringa sesarepan menggah kados pundi kula badhe meguru suwita dhateng pendhita enggal katon inggih menika pun bapa remban Dewa Buddha saking pertapan ngawu-awu langit Koko Prabu lang-lang ranyan ingkang driya lering Jawang Candra tatawangan sumu ing jas kato ritan limot kabar sandeng ojit para rembeng driyama lawung kakuwungan Jawang Wisesa tanhono kang kuciwa raras wah latala ya jagat pangestu warwayahu Bathara jagat nuwun sewu Yayi Prabu sepisan ingkang raka ing Mandura midhanget sabda tapa paduka Yayi Prabu Jaka Widana paring dawuh bilih wonten pandhita anyar katon ingkang sakmangke sampun sumandha lan mesanggra wonten praja negari Ngastina Yayi Prabu ingkang sepisan ingkang raka ing Mandura nderek mangayu bagya sartanipun ingkang raka nderek bingah teka sakmangke Yayi Prabu Duryudana nampi paswitan so nampi rawuhipun pandhita enggal katon inggih menika pun begawan sinten bapa penemban Dewa Buddha inggih menika begawan Dewa Buddha saking mertapan ngawu-awu langit ingkang raka madhuk Yayi ingkang raka madhuk criyatanipun danging gesang wonten ing alam padang menika dipun wenangaken kinarya budidaya mrisak mangke saged ngulir budi saha ngasah kadiwasan srana anggenipun badhe ngulir budi sarta ngasah kadiwasan menika inggih kanthi lantaran meguru ngegulang ilmu marang sinten kemawon dhateng sinten kemawon menika kedadipun conto sartanipun kedadipun tulodo menawi ingkang dados pakartinipun nanging wis semanten Yayi boten sedaya pendhita wonten ing alam padang menika nggadahi ilmu ingkang sae sartanipun boten sedaya titah ingkang nggadahi patrap nista wonten ing alam donya menika lair lan batosipun ugi nista menika babar pisan boten saapi-apike perkara mesti ana eleke saelek-eleke perkara mesti ana apike pramila menawi menapa ingkang kula aturaken menika kula suwun kanthi sanget Yayi menawi paduka dharatunipun ingkang raka ing Mandura kula aturi milah sartanipun kula aturi milih kula aturi metang ugi kula aturi metung babagan perkawis ingkang sakmangke badhe damel srana anggen paduka Yayi Prabu Duryudana saged gegulang ilmu dhateng sinten kemawon lajeng
Mitra patuhan Jenggoko Prabu babakan kok Bapa Wremban Dewa Buddha mriku atus pundi? Nuwun mangke. Menawi ingkang raka mathuk kemawon menawi sak mangke Penemban Dewa Buddha menika mapan wonten negari Mesthi saha mejangaken ngilmu dhateng Sangya para Sata Kurawa. Nanging kula menika namung nyuwun dhateng Paduka Yayi Prabu Duryudana supados milah lan milih menika sababipun menapa? Criyatanipun tiyang meguru tiyang gegulang ilmu menika namung nuhoni dhateng paugeраning tembung utawi paugeраning tetembangan. Lamun sira guru kaki amilya menungsa kang nyata ingkang becik martabate kang sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan ngurangi syukur oleh wong tapa ingkang wis amungkul tan mikir marang pawehing liyan. Iku pantes guru ana kaki sartane kawruhana mriku. Tiyang meguru menika paugeranipun namung mriku. Ingkang kedadipun cepeng satanipun kedadipun gegem namung paugeran sarta inggih menika artosipun saking tetembangan menika kula wau Yai. Nggih. Lah lajeng malih kula badhe nyuwun dawuh saha kula badhe nyuwun pirsa dhateng Paduka Yayi Prabu Duryudana. Nyuwun pirsa babagan menapa dhateng ingkang Rayi pun Joko Witono. Mangke riyin Pendhita enggal katon inggih menika pun pendhita pertapan ngawu-awu langit inggih menika pun Begawan Dewa Buddha. Menika badhe mejangaken menapa sartanipun wigatosipun menapa? Teka samangke mapan wonten Raja Negari Ngastina. Menapa ingkang badhe dipun wejangaken Yai? Samangke mitra dawuhipun Bapa Nemban Dewa Buddha. Nggih, kados pundi? Bapa Nemban Dewa Buddha panjenenganipun bakal mejang ngilmu kasampurnan kawrusakan paraning dumadi sastra cetha panggrawating diyu dhateng Sangya para Sata Kurawa ugi dhateng Sangya para Pandhawa. Nanging sakmangke wonten syarat serananipun. Mangke riyin Priyapun Penemban Dewa Buddha badhe wejangaken ngilmu kasampurnan dhateng para Pandhawa miwah para Sata Kurawa. Nanging wonten syaratipun. Nggih. Syaratipun menapa Yai? Sarananipun inggih mriku Bapa Nemban Dewa Buddha kersa sabanipun badhe sepulur nggihipun wejangaken ngilmu kasampurnan menawi kelampah murungaken perang ageng Bratayuda sartanipun wontenipun Pandhawa inggih menika Werkudara kaliyan Arjuna dipun timbali sowan mriki. Menika awit para Pandhawa badhe dipun suwuni paseksen sarta badhe dipun dawuhi kinarya lampah tandha tapak asta wulunging perang gedhe Bratayuda lan para Pandhawa badhe dipun rukunaken kaliyan pun para Sata Kurawa. Koko Prabu sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nawang naling rombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurta kurare kagiri-giri malah ya jagat pangestu ora upana jagat Yayi Nun Sewu. Koko Prabu kados pundi? Ing sekawit kula mathuk satanipun kula sarujuk nggenipun Penemban Dewa Buddha badhe mejangaken ilmu kasampurnan dhateng pun para Pandhawa. Nggih. Awit menika badhe amimbi dhateng kasektenipun para Pandhawa miwah para Sata Kurawa. Mboten namung badhe amimbi dhateng kasekten nanging antawisipun para Pandhawa lan para Sata Kurawa menika badhe saged mangertosi dhateng menapa sartaipun dhateng pundi tiyang gesang menika badhe dawah sartaipun badhe dumunung wonten pundi awit kawruh kasampurnan menika kalebet kawruh sangkan maraning dumadi kados pundi dumadining manungsa mekaten. Nggih sekawit kula bombong sartanipun kula mathuk menawi Penemban Dewa Buddha menika badhe mejangaken ilmu kasampurnan menika Yai. Nanging nyuwun sewu sareng kula midhanget pirembagan menawi Penemban Dewa Buddha badhe murungaken perang gedhe Bratayuda mengki riyin
kula kok mboten matuk sartanipun kula mboten cocok lan kula mboten krumasa nggih menapa kula dipun maringi dipalilah menawi sekiripun kula badhe pirembagan kalian Penemban Dewa Buddha monggo kersa kemawon akhiripun badhe pirembagan kalian Penemban Dewa Buddha Bu Penemban apa nggih anak Prabu samangke Koko Prabu Baladewa ngersakaken pirembagan kelawan Paduka oh iya ya mbok menawa pancen ana rembug ingkang bakal diaturake ana ngersaning pun Rama ya aku njaluki dipalih aku tak maju sowan Kunggir sumangga Penemban Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombange sematu sarining tawang susu angin ngendingane yang kalian kangkung maksimi per alah ya ceket Dewa Bathara Hong Mastu Rama Sidam saring Bawana langgeng ora mengko dhisik sinuwun apa pancen sira ingkang aran Prabu Baladewa ingkang kepengin sakwi rembugan kelawan aku ya kelawan Begawan Dewa Buddha wah ladala ya jagat pangestu kula putur jagat wah layak to layak Karang Pendhita Sumunar tejane mula Yayi Prabu kegut gandrung marang ilmu ingkang bakal diwejangake yo Penemban nek kowe nanjeke kelawan aku ya aku iki Prabu Baladewa ora ana liya iki Nalendra Pandura Prabu Baladewa lho mengko sikik sinuwun piye ning atase aku ndangu kelawan kowe menehi wangsulan marang Begawan Dewa Buddha mongko kowe tanpa nggunakake tata krama kowe tanpa nggunakake subasita karo wong tuwa ora basa apa kaya ngono kuwi cacakaning Nalendra Mandura lho kosek piye kowe aja ngamuk gawar-gawur kowe aja waton bisa ngucap kowe Penemban anane Baladewa ora tata krama sartane anane Baladewa ora basa karo kowe kuwi merga kowe kuwi uga ora basa kowe uga ninggal marang subasita nggon mundangu lawan Baladewa merga patrat sartane paugeran wong urip ning tanah Jawa kuwi mung nuhoni marang ya kuwi tetembungan nek kowe pengen diajeni kowe ngajenono nek kowe pengen dibasani kowe basanono marang sak pepadane nanging subasitamu ing kaya mangkono mau ndadekake Baladewa ora sudi yen aku kudu ngajeni karo kowe merga kowe ora ngajeni marang Baladewa oh ngono yo aja kaget sartane kowe aja duwe rasa sing kepiye-kepiye aja duweni pandhakma sartane aja duweni pitakon menawa apa Baladewa ora basa karo kowe merga kowe ya ora basa karo Baladewa oh ya wis yo arep ngejak apa tak ladeni kowe lho kok sik anane aku maju ki mergo aku midhanget apa kang dadi timbalanmu yo ana dawuh pengendika apa sinuwun aku arep takon karo kowe Penemban Dewa Buddha Prabu Baladewa kepiye wis iki ing antarane kowe swanene Raja Negara Ngastina kuwi kowe arep mejangake ilmu kasampurnan marang para Pandhawa lan Kurawa iya pancen nyata kuwi kowe ingkang dadi pengangkas sartane gegayuhane Begawan Dewa Buddha nggon kumapan ana ngersani anak Prabu Jaka Pitana iki sayekti sepisan aku arep ngrukunke para Pandhawa sartane aku arep mejangake ilmu kasampurnan apik panjang kamu apik gegayuhanmu prayoga ternyatane pancen wis tahun-tahun Pandhawa lan Kurawa kuwi ora bisa rukun Baladewa ingkang arina lawan mengimung tansah ngajab sartane mung arep-arep nyadong bisa apa Pandhawa lan Kurawa bisa rukun kowe saguh ngrukunke iya nanging miturut ngendikane Yayi Prabu Duryudana nggon marep ngrukunke sartane nggon arep mejangake ilmu kasampurnan kawruh sangkan marani dumadung saring para Pandhawa ndadak nganggo lantaran ndadak nganggo syarat ya kuwi kudu ngurungake Perang Gedhe Bratayuda ya ora Begawan Dewa Buddha ya pancen nyata merga ngene sinuwun anane aku arep murungke Perang Gedhe Bratayuda kuwi merga aku ora sarujuk sartane aku ngeman marang kekadangan lire iki
Aku ngeman marang kekadangan yen to nganti Kurawa sartane Pandhawa kelakon nindakake perang gedhe Bratayuda entuke mengko apa? Nek nganti Pandhawa menang, kuwi sing dikukup mung negara suwung. Nek Kurawa menang sing dikukup ya mung negara suwung. Tur meneh, jroning peperangan kuwi ora ana kok jeneng wong duweni rasa kabagyan, ora ana kok jeneng wong duweni rasa tentrem. Jroning peperangan kuwi enake mung rasa ngrantes, enake mung rasa ngresula. Enake mung rasa nangis, enake mung rasa sedih, rasa sungkawa. Mergo ditinggal karo bapakne, bocah ditinggal karo wong tuane, ditinggal perang, maju ning Mabaratan. Lah ning kene iki aku sing ora matuk. Tur meneh, ning atase mung arep balekke satane mung arep ngrebutke negara kok dadak kanthi ancik-ancik marang kasangsaraning liyan. Kuwi sing aku ora matuk. Kuwi sing aku ora sarujuk. Mula perang Bratayuda arep tak wurungake. Dewa Buddha, Dewa Buddha, Prabu Baladewa apa? Perang Bratayuda kuwi wis dadi jangkaring jagat. Perang Bratayuda kuwi wis dadi kodrat. Sartane perang gedhe Bratayuda kuwi ora iso disilaki nadan kanthi selana apa wae. Iya. Najan dewa wae ora ana ingkang wani cawe-cawe babagan perang gedhe Bratayuda. Lah kowe iki mung titah. Kowe iki mung manungsa lumrah. Kedunungane ino lali salah apes lan mati. Linga ngerti ya. Dewa wae ora ana sing wani. Dewa wae ora ana sing wani. Cawe-cawe babagan perang gedhe Bratayuda kowe ming titah arep murungke perang gedhe Bratayuda sing mbok uragat kuwi apa? Weh, lah ngosik sinipun. Kowe aja waton bisa ngucap giri lusi jalma tan kena kinira. Nadyan to mung sak aku, nadyan to mung sak pendhita ngawu-awu langit Begawan Dewa Buddha. Nanging yen to ketrima uripku tak kira perang gedhe Bratayuda ora sida kelakon sartane tak wurungake. Ya wis, sakarepmu. Tak tonton. Tak sawang, tak delok kaya ngopo kridamu yen to pancen kowe iso. Yen to pancen kowe saguh, sartane bakal kasempatan kowe arep murungake perang gedhe Bratayuda. Tak delok amtekan sepiro. Wela. Ana ratu kok sajak ngepal karo pendhita ya, delokan. Nggon arep murungke perang gedhe Bratayuda ki ana syarat seranane. Ana syarat serana ingkang kudu ditempuh sartane kudu ditindakake. Merga perang gedhe Bratayuda iki bakal kelakon yen ta menungsa loro ingkang arep tak sebutake iki isih urip. Piye? Perang gedhe Bratayuda bakal kelakon yen ta ana menungsa loro ingkang isih urip. Iya, sapa menungsane matur? Ora liya kejaba ya sepisan Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ping pindhone Semar Badranaya. Prabu Baladewa, ngerti ya? Menungsa loro kowe ingkang tansah benthik-benthike, menungsa loro kowe ingkang tansah ngelincipi carang papak. Ngedu Pandhawa lan Kurawa supayane aja nganti rukun. Mula pengangkahku nggon arep murungake perang gedhe Bratayuda iki syarat serane kudu tak tempuh. Ya kuwi kudu bisa nyirnake marang Prabu Kresna, sartane kudu bisa nyirnake marang Semar Badranaya Prabu Baladewa. Panus maring jajalanan sekretane baune iblis lanat menungsa ora tatanan terus malah ningrat gelak-gelak bumi panus maring jajalanan. Dewa Buddha kowe kok lakon kok dadi ngucap rasane nali Ndarawati Prabu Kresna. Apa kowe ora ngerti yen to sing lunggane ngarepanmu iki kadange Werdayayi Prabu Ndarawati menungsa ora tatanan sekawit kowe arep murungake perang gedhe Bratayuda ora apa-apa wurono nek pancen kowe iso ning kowe wis ngucap rasane marang adhiku Ndarawati. Dewa Buddha, tak kira ora bakal langgengmu mapan ing Prajanegara Ngastina. Perkara iki tak kandhake Werdayayi Prabu Kresna.
Kurawa sing sang katriku mulung mangroma ing wadya Kardakura Kardakura rek kiri jagat dewa Penemban Dewa Buddha kados pundi perkawis menika? Kados pundi apa? Koko Prabu Baladewa sajak duka yaya sinipi. Nesu mbak ya ben dasare Nalendra darah tinggi kok. Ratu ora tau sareh atine, ora tau sabar pikire. Pancen tak sengaja anak Prabu Duryudana, aja kuwatir, aja kuwatir. Pancen pengangkahku nggonku bakal nyirnake Ratu Ndarawati kuwi supayane aku ingkang sepisan bisa gawe murinane Prabu Baladewa. Jagat Dewa. Lajeng perkawis salajengipun kados pundi? Wis ditonton wae. Alon-alon mengko ingkang keduga bisa mateni sartane saguh mateni marang sepisan Kresna ping pindho Semar ora liya kejaba ya mung Pandhawa. Gunane apa Werkudara karo Janaka mapan ning kene yen to dheweke ora saguh mateni marang Prabu Kresna sartane Semar. Wah. Dewa Buddha bapakku. Werkudara piye? Aku saguh mateni Kresna yen to pancen Kresna landang kluputan. Lagi keluputane Kresna apa lah kok kowe dawuh karo aku kon mateni Kresna karo Semar. Sik ta. Kowe kok takon wong loro lupute apa kowe iki ora ngerti apik lan bener. Ora ngerti bener lan luput apa ora ngerti apik lan elek. Lire iki kowe ngendika ngono. Coba gagasen. Wong loro kuwi sing tansah ngojok-ojoki sartane wong loro kuwi sing tansah gawe perkara supayane Pandhawa lan Kurawa kelakon nggone nglakoni perang gedhe Bratayuda. Mangka perang kuwi isine ming kawengisan. Perang kuwi ora ana kok sing jeneng wong guyu laka-laka ora ana. Enenge ming tetangisan, enenge mung wong ting jlerit ora karu-karuan. Coba gagasen, coba bayangno. Apa kira-kira pakartine Kresna karo pakartine Semar sing tansah ngojo-ojoki lan tansah ndombengi marang Pandhawa lan Kurawa supayane kelakon nggone nindakake perang Bratayuda sing benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Apa kira-kira ngono kuwi dudu lupute Kresna? Jlaprong menawi miturut kula kok Koko Prabu Kresna menika lepat lupute punapa. Lah menika wau ingkang dipun ngendikaken dening Bapa Nemban Dewa Buddha Koko Prabu lan Kakang Semar menika benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa supados kelampah nggihipun badhe nindaken perang Bratayuda. Nggih napa mboten? Wah, edan. Ya wis. Yen ngono aku saguh mateni Kresna lungguh sing prayoga. Mengko bubaring pasewakan aku tak budal ning Durawati. Lan kula badhe bidal dhateng Karang Kadempel mejahi dhateng Kakang Semar. Lah ngono apik kok dadak do semaya senengane ora. Sigra-sigra bala kang tumingal. Pacambo kang sanyala tali. Larak dadet wilateng kata kanyuanggung mangun sang nidi menjang sang adilatinya tali terus Surawilaka kadya putra sing ngregel pasti Joko Tendanya kang pangambak boyo Pidemadaning pasewakan negaring Astina nalika semanten njegegreg kadya tugu Sinangkartana nggih nata ngastra Sang Prabu Duryudana awit midhanget pangandikanipun mandhut ing awu-awu langit nggih Sang Tapa Begawan Dewa Buddha kedadak kapireng ala ing Sang Hyang para kawula tasih sami ala bilih wonten titah slantah ingkang sowan minggah wonten ing Datuh Praja negaring Astina mancat Pancaniti la sinten ingkang sowan nenggih Sang Kilurah Petruk antong bolongan majaning Sang Kilurah Semar Badrana miwah Sang Kilurah Bagong ingkang mantun minggah madring Datuh mancat Pancaniti
repepeh ya soto metarangan gawe kagian kang samya mulat mangrobeng para kawula kanca dayo ya jaluk dalan budaya ing ati marum sinang mati jagat kinari among maklum ombak ing samudra ana ana bali lumut ambra kanggang awito denjengan oh ya jagat pangesungkara Paman Daryo kula wonten timbalan nggih kados pundi perkawis menika kula badhe gagapi nuwun sewu liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten sapangripun Koko Prabu Baladewa mriku kula nampi biswanipun Punakawan Petruk kaliyan Bagong lah nembe kemawon bapakne dirasani lah kok menika anake mara ting jruntrul lah kok teko kutuk marani sunduk nggih Gong ngopo iki ngopo apane awake dhewe lagi teko urung didangu urung dibagekke kok Patih Sengkuni omong nek awake dhewe kaya kutuk marani sunduk ora apa-apa to mbok menawa kowe wujud ancaman nggih saka Sengkuni mbok menawa mau saurung awake dhewe teko ngrasani arep matani awake dhewe wis ngono wae Kurawa ki tiada hari tanpa niat arep matani awake dhewe oh heeh wis gak kowe matur ngenteni didangu gak kowe matur ngersane sinuwun Prabu Duryudana oh iya
Nanging monggo kemawon dipun dangu kemawon mbok menawi nggadahi wigatos nggih. Paman dari klaturi lenggandeng sekeca. Inggih sampun boten kirang prayogi. Itu kantong bulung. Sawise aso kang dadi napas asat kang dadi riwi. Padha kanthi rajo selamat suwartu Witro kantong bulung. Nona amit masang kaliman tabit tur bina iki lho dumawaing Ora real pangestu ning sun bae tampan nono. nggih sampun sanget anggen kawula pundi mugi dadosna jimat paripe ndayanana ing kasantosan Prayogana Bagong. sampun boten kirang prayogi. Petruk padha kanthi raharja sak sowanmu Petruk. Oh inggih Patih Sengkuni nggih bekti kula kunjuk Patih. Iya tak tampa ora lewat pangestuku Tamanana. Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Antuk berkah dongane Sengkuni. Lho. Kok ora ngabekti ora subasita karo aku. Aku ki patih lho Bagong. Patih ki rak ning negara Ngastina. Patih ki rak kanggone kawula negara Ngastina, kanggone Nayaka praja negara Ngastina sing derajate sak ngisormu ning. Nek kowe ora ning negara Ngastina derajatmu ki mung padha karo aku. Mongko kowe kedayowan wong sak njaban rangkah negara Ngastina. Aku dudu kawula Ngastina, aku dudu kawulamu, aku dudu Nayaka sing sak ngisormu. Mula kang saka kuwi aku ora sudi nek aku mbok dawuhi aku takon basa takon ngabekti karo kowe aku mah dasare cangkemmu ki elek. Ilah. Urung apa-apa kok Sengkuni wis dicangkem-cangkemke. Engko sik aku tak takon nek kowe ora rumangsa cangkemmu elek aku tak takon karo kowe. Ki arep takon apa Bagong? Kowe mau muni ngerti aku karo Petruk sawaning Dataya Praja Negara Ngastina ki kowe mau muni kutuk marani sunduk ki werdine apa? Hah? Ora ana werdi apa-apa ya mung aku mbangane ora omong ngono Kakang. Aja ngapusi kowe. Aku ngerti. Kowe malam sura iki arep bakar-bakar kutuk to kowe. Dene kowe arep ngejak aku terus kowe omong nek ora ana werdine apa-apa. Wah. Gong, kowe iki radong. Apa? Kutuk marani sunduk iki kaya dene iwak kecemplung wuwu kowe lho, Gong. Iya, ngerti aku, gek arep dibakar ngono ta iwake? Ora. Kaya dene mungsuh ingkang mlebu ning kandhange mungsuh. Ngono lho. Oh alah, werdine elek to, Truk? Elek. Ora kok arep madang, ora kok bakar-bakar lek-lekan iki ora. Mbok menawa, ya wis ni ora apa-apa. Nek kira-kira kowe arep ngejak aku karo Petruk ora apa-apa. Aku iki sugih kok aku. Dasare bar entuk ijol kaca mobil pecah iki apa? Terima mobilnya tak buang, dite tak nggo bakar-bakar wis gampang wis kok ora usah dipikir perkarane. Iya. Wah kok ngleleng. Slamet atiku. Prayogakna Bagong. Kaya wis ora kurang kepenakne. Oh, Petruk padha kanthi raja sowanmu Petruk. Pamujinipun Penemban Durna wilujeng sowan kula Penemban bekti kula katur. Iya. Tak tampa ora pangestuku tampanana Petruk. Nggih sampun sanget anggen kula pundi. Bagong padha kanthi slamet sowanmu Bagong. Wah, Penemban Durna nggih Penemban. Kepareng wiji dhateng piswanipun ingkang abdi pun Pak Pangeran Bagong. Sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa bekti kula katur Penemban. Ya. Pangestuku tampanana apa ana kawan? Pangestuku tampanana. Nggih. Sampun sanget anggen kawula pundi. Wah. Petruk padha kanthi slamet sowanmu. Lho. Ndara Werkudara nggih Ndara. Wilujeng sowan kula bekti kula katur. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bagong padha kanthi prayoga sowanmu. Ndara Werkudara. Ya. Sampeyan ki salah alamat. Salah alamat wi. Umume Werkudara ki enenge ning jejer Ngamarta, iki jejer Ngastina sampeyan kok melu. Ana wigati kudu tak aturake kersaning Duryudana kakangku. Oh, nggih. Bicara dong awake dhewe sowan mrene iki wigatine arep marani kuwi kok ora. Wis menengo wae kowe, Gong. Aku kok nek meneng dikira wayang mati. Ya wis. Tur nek aku meneng kok ndak ora mbok bagahi jatah rokok. Wong kowe mau ora ngempit 6 bungkus to, Tru. Iya. Sing siji wis tak uncalke Semar kae mau. Karo mangkat rene wis tak uncalke Semar. Iya. Petruk padha kanthi slamet wilujeng Ndara Janaka. Bekti kula katur, iya pangestuku tampanana. Bagong padha slamet. Nggih. Pamujinipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya.
tak tampa ora lewat pangestu Tamanono. Nggih, sampun sanget anggen kawula pundi. Beda kandung kula. Wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Ana wigati apa? Napa kula sampun dipun paringaken matur ndak paringi purba asesa matur ana ngarsane ingsun. Nggih. Saderengipun kula sowan kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjung wonten ngarsa paduka. Yo, ingsun tampa sabanjure wi. Ingkang sepisan sinuwun. Kula ngaturaken tebah siti sekul binunteling ron klapa. Apuren to mbok bilih wonten lepat kawula anggen kula badhe matur tersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Yo, ora dadi ngopo para diaki matur. Nggih, matur nuwun. Sepisan sowan kula tetinjul dhateng kararjanipun para bendara kula, para punden ing negari Ngastina inggih menika pun para Sata Kurawa. Wondene dungkap ingkang angka kalih. Sowanipun Petruk kaliyan Bagong menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika namung minangka duta kongkonan. Kula minangka duta panglawung saking negari Ngamarta. Duta panglawung. Nggih. Duta panglawung kuwi tegese duta kongkonan panglawung Rajapati. Sapa ingkang tekaning pati? Mboten sida. Ora konsisten to kowe iki, Truk. Kleru kok ya kleru ngomong kowe. Minangka duta kongkonan saking para Pandhawa saking negari Ngamarta. Ingkang sepisan wigatosipun sowan dipun dawuhi dening Sinuwun Prabu Puntadewa sawanten negari Ngastina menika, kula kinen nanjihaken menapa kepara estu satanipun menapa kepara nyata bilih sak mangke panenggak Pandhawa kaliyan panengah Pandhawa iya menika Ndara Janaka kalih Ndara Werkudara menapa estu mapan wonten praja negari Ngastina menika ingkang badhe kula tanjihaken. Nanging gegandhenganing sak mangke ingkang dipun Petruk kantong bolong sampun malah sampun sak pirembagan kalih Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih pun mbageke kalih sowane Petruk. Kula sampun mangertos bilih sak menika Ndara kekalih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka mapan wonten negari Ngastina. Lah lajeng menapa ingkang badhe kula tanjihaken? Sowan kula menika namung nuhani dhateng menawi nggih dados dawuhipun Sinuwun Prabu Puntadewa bilih kula dipun dawuhi sowan wonten mriki menika kula kinen amboyong. Inggih menika kula kinen ngaturi konduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Mergane anu sinuwun niki cekaas kemawon rembuke kula kalih Petruk. Bagong kuwi. Negara Ngamarta niku ketaman ruhara, negara Ngamarta ketekan dahuru. Merga negara Ngamarta koncatan marang inggih menika cagak tuwak bebeteng tinanggulange praja. Negari Ngamarta inggih menika Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka. Lah sing mapan teng negara Ngamarta niki mung Sinuwun Puntadewa kalih Ndara kembar. Mongko nek enten napa-napa piyai-piyai niku isane mung meneng. Piyai-piyai niku isane mung mendel. Nek enten napa-napa enten parak muka sing depani teng negara Ngamarta panjenengan mboten isa temandang. Merga nggih awit saking kawontenan ingkang ringkih. Lah niki sowane Bagong kalih Petruk niki ajeng boyong kondure Ndara Werkudara kalih kondure Ndara Janaka. Menawi kula dipun paringaken menawi Ndara Werkudara dipun paringaken dhateng dipun Petruk kanthong bolong badhe kula boyong. Wangsul wonten negari Ngamarta kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindan. Nek kudune nggih sampean masrahke, kudune sampean nggih maringke. Wong nuwun sewu. Sing dadi Pandhawa niku Ndara Werkudara kok dudu Sinuwun Prabu Duryudana kok. Sing dadi pirangane Pandhawa niku Ndara Werkudara. Dadi Ndara Werkudara menika dados kadang tarunanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Nek kakange ngersake adine kon kundur nggih adine paripaksa kundur. Ning ewa semanten lho Sinuwun. Umami sak mangke Ndara Werkudara nderek pernatan negari Ngastina menawi mboten saking palilahipun Sinuwun Prabu Duryudana. Ndara Werkudara mboten kundur, mboten dipun kemarangaken kundur dhateng negari Ngamarta. Rembag salajengipun kula pasrahke Bagong. Nggih, Gong. Nggih. Blakasuta blak kotang terus tegang. Oh, guys. Terus terang, Gong. Terus terang. Aku tegang, wah. Kowe iki kok neka-neka. Blak kotang terus terang. Blak kotang terus terang. Niki kula pun dipasrahi Purbawasesa kalih Sinuwun Puntadewa. Kula pun dipasrahi Purbawasesa, Bagong. Kowe sing dadi gento ana ing Karang Kadempel. Ya senajan to aku ki ora seneng nek ana cecongkrahan, senajan to Prabu Puntadewa ki ora seneng
ora srek nek ana padudan nek ana keributan ning gandeng iki dadakake serana lantaran isane adikku Werkudara karo Jelampor kondur ning negara Ngamarta nek kira-kira mengko Werkudara karo Arjuna ora kersa kondur ora kersa mulih ora kersa bali ning negara Ngamarta kowe tak pasrahi Purbawasesa kowe arep ngopo wae ning negara Ngastina sak karepmu dadi kula ampun nampa ngendika saking Sinuwun Prabu Darma Warimin Darma Kusuma saking Sinuwun Prabu Darma Kusuma nggih kados ngaten menika nek ngaten Sinuwun Prabu Duryudana sakurawane kula aturi jaga ajang sing ngompo beteng sing kandel kok jaga ajang jaga ajang jaga jagang ora jaga ajang nek ajang iki nek wong arep madang oh ya aku ya arep madang sik kaya wong kok wetenge semego wae ora jaga jagang sing jero beteng sing kandel ya jagat pangesungko itu wonten dawuh sinipun apa kira-kira kowe ora ngerteni yen to anane Werkudara lan Janaka mapan ing negara Ngastina iki mergo arep nampa wejangan ilmu saka pendhita anyar katon ingkang wis mapan ing Raja Negara Ngastina mengki riyen Ndara Werkudara kali Ndara Janaka badhe nampi wejangan ilmu saking pendhita enggal yo sinten ya kuwi bapa Nemban Dewa Buddha pendhita ngawu-awu langit ingkang wis satata bakal mejangake ilmu marang Werkudara Putri Janaka Gong ora kasil iki Gong ora kasil piye Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ora dientukke diga bali minggir kene tak saduke ratune kene wis sabar aja terus arep kerengan ngono kuwi aja terus rono kasar ora sebab apa to sebab apa genahke kok Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ora entuk diga bali iki eneng pendhita anyar katon peparape Begawan Dewa Buddha arep mejangke ilmu karo Ndara Werkudara karo Ndara Janaka nek urung disida diwejangke ilmu Ndara Janaka karo Ndara Werkudara urung entuk go bali sapa pendhitane Dewa Buddha sing lunggone ngarepe Durna kuwi kayake oh lah iya pendhita kok ngentutan mau aku lunggone burine kok ming anggere anget kok ming pendhita apa pendhita ora dewi bawa blas ayo mbok menawa ora lho nuwun sewu ning niki kula niki nampi dawuh saking Sinuwun Puntadewa niku nek umpama kira-kira niki kula pirembangan kali Begawan Dewa Buddha kados pundi kowe arep rembugan karo Begawan Dewa Buddha nggih arep ngopo lagi niku negosiasi bab perkara Ndara Werkudara kali Ndara Janaka ingkang badhe kula boyong kundur wonten negari Ngamarta ya wis sakarepmu Begawan ana dawuhmu apa nggih samangke Mitra kandung kula badhe pirembangan kelawan Jagandika Paduka akhiripun badhe boyong wangsul iki niku Werkudara kaliyan Arjuna lah dalah minggir aku sing ngrembuki nggih Cuangga hanggro sesumbar mawa lindhu bumi gonceng kumaludo kuntor gatok lah wonten pandhita ingkang majeng ngadepi kalih Petruk menapa sampeyan menika Penemban Dewa Buddha Penemban ya dasar kepara nyata Petruk kantong bolong kowe nggih kula pun Petruk kantong bolong nek kowe takon karo aku ya iki Begawan Dewa Buddha ya iki nggih ora aku arep takon karo kowe pripun Begawan kowe jare arep rembukan karo aku oh nggih estu kula ajeng pirembangan kalih panjenengan mergo ngendikane sampean arep mejangke ilmu kalih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka lah mengki riyen ilmu napa sing ajeng sampean mejangake aku arep mejangake ilmu kasampurnan kawerusan kan paraning dumadi ana ngersaning Werkudara lan Janaka nanging ngerti ya anggone Werkudara Janaka ora tak keparengake lunga saka negara Ngastina iki merga dheweke tak jaluki paseksen lho dipun suni paseksen iya napa najeng pemilu wah kowe iki kok tak jaluki paseksen kinarya wurunging perang gedhe Bratayuda sartane mengko Werkudara lan Janaka tak dawuhi supayane tandha tapak asta
perang gedhe Bratayuda diwurungake sartane Pandhawa lan Kurawa kelakon rukun mitra. Oh. Mengkirian menawa. Sik. Kula kok ora mathuk karo sampean. Ora mathuk piye? Sepisan kula niki pun ganjel rasane atine Petruk. Ganjel sebabe sampean menika pendhita mongko arep mejangke ilmu kasampurnan. Nuwun sewu. Sampeyan pirsa mboten kalih lakone Ndara Werkudara ingkang wis kawuri. Sampeyan pirsa napa mboten tau tate midhanget kondange napa mboten? Perkara lakone Ndara Werkudara ingkang nalika ngupadi wujuding banyu suci Perwitasari nika ngupadi ilmu kasampurnan nalikanipun pinanggih kalian Sang Dewa Ruci. Ya aku ngerti lho. Teges Ndara Werkudara menika janjane mboten butuh diwejang ilmu kalih sampeyan. Mboten butuh wejangan ilmu kasampurna saking sampeyan merga Ndara Werkudara niki pun pirsa malah panjenengane pikantuk langsung saking dewane. Nanging anane aku arep ngurungke perang gedhe Bratayuda kuwi yakin Aryos srana rukuning Pandhawa lan Kurawa. Banjur nggonku arep ngurungke perang gedhe Bratayuda iki kudu ana srana ingkang ditempuh. Ya kuwi para Sata Kurawa lan Pandhawa kudu bisa nyingkirke sepisan nang Ratu Ndarawati. Nata Dwaraka Prabu Sri Bathara Kresna ping pindhone kudu nyirnake sing jeneng Semar Badranaya Petruk. Mikirata. Aja muntap lir kerentak duka yayasinepe netra kocak ngondara andir pidhep nyamalon saka adani rombaran yen sinapun mring sagedeng mareng aku omong yen to anggonku arep nempuh srana mateni Kresna karo Semar. Iki kok ana menungsa praupane kaya babi nyeruduk kowe kuwi. Rumangsane apa parat? Strayali binentang laut. Hantu laut kowe. Ora kok kowe sapa? Kowe iki sapa? Ana menungsa kok wujudane kaya kowe. Isa wae, Mbah. Hah, kok sik? Sadurunge nek kowe takon karo aku iki anake Semar. Iki anake Semar. Kok sik, Mbah? Aku krungu rembugmu kowe kandha nek kowe arep mateni karo Semar kok marai runtik atine Bagong. Hah? Lupute Semar apa? Klerune Semar apa kok Semar arep pateni? Semar ki ora usah pateni. Semar ki wis tuwa. Engko modar dhewe. Kowe iki padha wae ora jare arep mbelani bapak. Mbelani kok. Rumangsane apa? Sinuwun Kresna ki lupute apa? Hah? Sinuwun Kresna ki kenal karo kowe ora, bapak ki tepung karo kowe ya ora. Kowe iki dudu sapa-sapane Sinuwun Kresna, kowe dudu sapa-sapane bapak. Ora lah kowe iki arep ngopo? Arep nesu. Aku wis mecicil ngene iki wis nesu aku. Lumangsane apa? Strayali binatang kowe. Pendhita ora, pendhita kok mulang sarak kowe. Pendhita kowe kudune ngene ya, Mbah. Pendhita ki ngajarke kerukunan. Nah pancen arep mejangake ilmu kasampurnan kersane Ndara-ndaraku, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ora masalah, ora apa-apa. Oke, this is fine. No problem. Ning apa ya pantes, apa ya sak mestine sartane apa pantes diarani pendhita. Nek pendhita kok ngajarke tumindak nista. Tumindak nistaku sing ngendi? Wah, lah iki kaya ora sadar tenan iki truk ora iso mbedakake pendhita utawa ora iso mbedakake perkara apik karo kleru iki. Sebabe iki kaya ngene kok diarani pendhita, kaya ngene kok disuwit-suwitane ra. Kok sik to? Apa ana jamak lumrahe wong arep ngejangake ilmu kudu mateni karo wong liya. Lho, ngene ya Bagong. Wong arep nggayuh kanugrahan kuwi kudu ana korban ingkang ditempuh. Kok sik? Cen aku ngerti kudu ana korban sing kudu dikorbanake nek arep nggayuh kanugrahan. Mergo aku ya tau nglakoni. Ngono. Aku ki arep utang BPKB ya kudu tak sekolahke sik. Wah, sing tok nggogaran kok utang kowe kok.
Awitekno nek arep entuk dit ya kudu ana jaminane sike kok ora. Ning ngene lupute Sinuwun Kresna karo kowe iki apa? Lupute bapak karo kowe iki apa kok kowe arep mateni bapakku Semar karo mateni Sinuwun Kresna? Aku ora trima. Kowe ora ngerti apa piye? Nek iki anake Semar. Lelanange jagat lancure bawana kuwi aku iki. Petruk minggiro tak sepake ndase. Mboten sida. Santai mawon. Terus ki arep ngopo? Aku ora trima. Ayo. Ijen lenang do lenang menemban. Aku ora trima mergo aku krungu aturmu sing kowe jane arep mateni karo bapak. Ora sah kowe mateni bapak. Kowe ketemu karo anake Bapak Semar, urung karuan kowe iso ngundurke karo anake Semar. Yen ngono kowe ora nrimake anane Begawan Dewa Buddha. Ya Begawan Dewantaka arep mateni karo Semar. Ora trima. Ayo. Dudu nang kene papane ngeter kadekdayan. Tak gelandang metu njaba kelakon mati dening aku. Ya. Rumangsane apa kowe? Sadurunge ketemu karo Semar kowe kudu ketemu karo anak-anake Semar. Sadurunge kowe nglangkahi kuandane Semar, kowe kudu nglangkahi kuandane Petruk Kandang Bolong. Hop. Sik, Gong. Apa? Sadurunge nglangkahi kuandane Semar kok nglangkahi kuandane Petruk. Aku gelem ora dilangkahi. Ayo moh, aku ya moh kok. Gareng kowe apa piye? Kae sing uripe ora guna kae. Mesake ya oleh ora. Ngono-ngono nek gareng ora mangkat ora enek sing ngendari kowe. Ayo. Dudu nang kene papane wong neter kadekdayan. Lagi landang metu njaba mati dening aku. Kowe sesek mati ngono kuwi. Lah. Ana sing ditantang wis metu ning jaba kana kok. Dagang kok bali mlebu ki. Ah pendhitamu pendhita lamur kok. Wong minus mriki didadekke pendhita dadekke nujung disuwitane. Ora ngerti yo pendhitamu ora ngerti pendhitamu lamur kok. Wong aku mlayu dhek nututi mlayu aku mung mubung cagak sit aku mung ngono. Untung aku ki mantan pemain Fast Furious ya Truk. Dadi aku pinter ngedrip. Edan brungso ora tatanan. Jagat pagret ing kawontenan mula kesampiyan ngaratan keparengipun anak Prabu ketapno barisaning para sata Kurawa sartane kadangipun Kakang Werkudara Duryudana kakangku apa Arjuna wonten dawuh nadyan to kae abdimu nadyan to kae baturmu nadyan to kae pamongmu kajaluk undurna mergo kowe wis duweni pasapa satane prasetya nggonmu bakal suwita ngersaning sang penemban Dewa Buddha. Yo wis tak dawuh Joko Witana kakangku. Inggih Koko Prabu ngestaken dawuh. Pawandarya, kula wonten timbalan kene. Buparo kang padha sebungsun kundur kedaton enak ngestaken dawuh. Nyun pamit madal masilan ngatos-atos sampun kados lare alit Pawandarya Sembuni. Purna gati ning mananggilan. Arsa sang nata kundur kedaton jeruk saking dampar cana kinapit gambaran gading. Kadaraken sanjaring peromban sedi manggung tanggung Joko Maloro ingkang samya ngambil upacaring Prabun kalsa saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun katon saking Mandura muga dan candraning sang nata pindha Jawata kairing Widodara Widodari dan monsor ya mancing jane kori kinol ada kolai